Tatapan bakso itu sampai pena ini.
Termasuk lomba juga nih Mas. Ini Mas yang syuting ono umplung barang yo masuk banget yo. Waduh nanti jelas yang syuting iki kan umplung sing tuwa tekan nomor. Heeh. Kalau sing saya kan nelitan di Hadiman, wong ini dengan gandum dua sing tekan tahun 84 atau tahun 84. Itu Rene. Teh tau. Rene iki kok bener ya. Perempuan itu motornya. Oh alah. Tengeng simen. Oh, bar simen ngante. Bantalan tangan bojone kuwi keteng. Isine cemengne wae. Isine cemengne. Ripak gitu.
Jam pira Mas? Setengah songo. Sepah. Songo. Besok. Oh, esok kira unggah ke Mas yo. Ora ketemu mikir-mikir. Ditangkap Pak Yato. Dulu kita. Beneran Pak. Bukan kok ngono. Dan yang kan dulu gitu. Kata-kata tak dulu saya Pak. Itu ora. Ya anak ini sudah baik. Pertama kok Pak. Nang candi iki 11 lho, kena 12. Candi Bungan iki lho. Mangga 12 to. Dari baru lah. Iki ana sing 11. Mesine lanang wedok kuwi. Lanang. Nunggu kula jadi. Oke. Purwadi. Oh. Daerah desa mana lapangan poli ra Mas? Lapangan poli. Hal pastisnya. Oh. Ono dolanan. Sampeyan ngasih salame to, cah Gunawan entuk cah sampeyan. Yo ora ngerti jenenge sing lanange nggono. Lanange ono Pak ya? Opa kae lho anake Hartono. Sijem. Oh, kae ngasih salam. Wedoke gendingan. Lah iso mungkin ya. Ya nggo kupireng. Alam anak siji ki. Good. Hartono. Salam. Opa.
Iya mas. Semua rampung. Gampalan toh. Rupiah. Tunggu dulu kan mas. Tunggu dulu kan. Loh, tak mas. Nek mau nemono yo ora oke. Juara kok pas baru. Alah, piala tuh nggur teng kata. Sampai seneng mau? Hah? Mau nih. Enggak ada gedeng kan tak doli. Oh. Iki kolongan kok opo? Nek dine urung ana kolongan Mas. Oh, padha nek biyen aku nang panggilan. Kolongan nak ge iki. Biyen panggilan ya aku. Panggilan to. Hai. Hai. Suara saya ngewedhus ya, Mas. Terus biasa fungsinya mikro kayo. Biasa. Oh, ini riwok-riwok. Barang ini ayo sesuk kang ngono ae. Ono dikuro lebuku nanti apa niki? Jadi ra ketok ae. Jadi doro pelung kuwi. Wah, apik tenane wae yo. Doro pelung nek bekur nasi ngono. Kok ra ketok biasa yo.
Ini ki Mindo Mas. Mindo. Wah, Bisa. Nah, buat ini usul. Undangan berak.
Cet apa cet teli suasana ya perkenalan maju kan gede banget masa perkenalan maju ngono tuh wis mlebu angkat loro papan tak Joni gol ini kekas sing gur tugel tutup menang jangan